semanah kula Kang Mas ki lho. Ora semanah kula lho Cobi. Lho, niki tresno kula kalian panjenengan saestu lho Kang Mas. Iki kok atas banget. Coba kok dingonake wani. Kan aku kudu anu ceplok ini. Nek ora percaya tak dudui nek iki dadak. Tak dudui nek iki palsu. Kabeh iki palsu ngerti nek. Iki delokan lho, broto matke. Wis tak matkes kok kene. Dimatke iki, kaya ngene iki kene ngarep. Kana di HP cepet. Oh, trondol. Kaya ngene kok ya milih kaya ngene lho, mbok dibandingke iki rak ya ketok ta. Aku wis kebaca tresno. Tetep tresno. Arep trondol? Trondol ya ora apa-apa. Mboten napa-napa Kang Mas. Mboten napa-napa. Idep-idep nggih kula kalian panjenengan latihan biliar nggih Iya, Mas. iya. Wah, tenang. Iki kadang bintang tamune iki telu jan kowe ya ngancani ning kene. Oh, ketelu ya. Iya. Ya, wis apa-apa ya. Trio jomblo. Pak trio jomblo. Ayo dhisih legan kabeh, Mbak. Masa kowe rong duwe yang to? Dorong Ning aku ra kesusu kok. Lah nyapa? Ya rumangsamu aku ki duwe yang kuwi mergo apa? Mergane ngapa? Ya mergo aku ki harga jualnya mahal lah orang mergo ora payu. Ya Mergo harga jualnya mahal dadi saya jomblo. Sing digoleki ya pancen ya sing pentingan tenan nek Elisa iki. Mergane barang murahan ki mesti lakune cepet. Contone Nek kiming. kok lek kimit Aku wis duwe, aku ra jomblo ning tidak untuk dipublikasikan. Tenane wis. Ana sesuatu sing kita share untuk kanca-kanca, ana sing dikip awake dhewe. Dadi kowe wis duwe pacar lek. Wis duwe pacar. Ya wong. Ya menungso. Ya menungso. Apa kewan kok. Ora meledos. Napa nggih miyos mrika pengen numpak pesawat ra nggih mboten miyos mrika ngoten. Kowe ayo dadi kon liwat iso kok ya. Pesawat ki dalure bebas. Wonten mriki mawon kula dah dadi bendahara, mboten cah kudu melu mrika. Pak bendahara piye? DP-ne kula mang TTP kula Pak Joko. DP-ne sapa? DP-ne nggo Pak Seno. Lah kok iso ketemu pirang Kono kira mudeng duit. Mudenge mung mayang ora mudeng duit, ling ngenake butuh rak ya aku. Lah kowe iki Kamu sapa siapa? ning Maseno? Aduh apa dipublikasikan saiki rak ya isih. Olehmu omong dipublikasikan kuwi lho. Sing apa? Sing mbok publikasikan ki sing apa? Nek aku srawung karo Pak Seno wis 2 tahun setengah. Ngono le srawung iki. Le srawung karo le hubungan beda lho. Nek srawung iki kan identik dengan keakraban. Ning nek hubungan iki sok kadang diartekke negatif. Jane ya sing tak karepe sing negatif kuwi. Oh lah, Saidan. kentir. Ya. Mangga, arep ngaturke sing endi sik? Nggih derek. Napa nggih? Nderek piye? Derek. Derek. Lorisan ya apa? Nyidam Sari. Nyidam Sari bablas tembang kangen rak ya. Wah ya teneh. Ya nyidam Sari nggih. Sing saka Blitar mau nyuwun apa? Tembang kangen. Aku iki bawane Nyidam Sari terus engko lagune tembang kangen. Ora apa-apa. Ku nyingkat wektu ngono kuwi. Iya, monggo. Kabeh dipacaosi. Ya. Dowang Wong jatuh cinta ya Sa. Wong jatuh cinta. Wong jatuh cinta kamu mengartikan cinta itu kaya ngopo? Lah kan saya jomblo ta. Oh, iya. Mengartikan cinta itu seperti apa? Cinta itu buta.
buta. Iya, Orang bener delok ya, ana bener. prejengane lek ki men ki elek, lek ki men ki tuwa, Ning nek mergo aku seneng cinta ya. dadi yo Ngono. Nek menurutku cinta itu adalah pengorbanan. Wow. Kok iso ngono? Kok Cinta iso? itu sebenarnya adalah pengorbanan. Apa? Korban waktu. Jane waktu gue nyambut gawe di bel pacare, meso abot lek ketemu pacare. bener ya. Nah, terus korban uang. Korban uang. Heeh, jane duit arep dikirim ke ibune, dijak pacare dolan, kadang kala dipentingke ketemu pacare Iya, jajan untuk sih. bensin, Pak. Korban perasaan, disakiti berulang kali ning mergo cinta. Iya. Rasane mung seneng dan memaafkan. Oh, iya. Tapi mergo cintane iki terlalu, jadi semuanya itu terkalahkan. Oh. Cinta itu adalah pengorbanan. Pengorbanan. Ning ora krasa. Loh. Kok ora krasa Karena piye? anaknya mau kebahagiaan dan kebahagiaan. Sing penting ketemu, sing penting iso. Ning manakala nanti kamu sekali disakiti, lagi kroso. Semua yang kita lakukan itu adalah Menyesal. sia-sia. Pinter nek Imin wong dhek pengobral cinta. Kok salah meneh. Kula iki ora ngobral, nyodakohke tresnaku karo sapa sing ngersake. Kaya ngono kok Edan, disodyak. edan. Ya. Ayo nak, bacot nak. Apa tak awakku dewe Neno duh dewa Wah, coba lagi beda iso ngajari. ya njajal ra Ora apa-apa. wedok. Rada rene lho. Lah iya. Sing wedok lho, Lek. Kok wedok wong wedok Wedok nyolong lanang lho. gua apa? Ki wis nyandang ayu-ayu lho. Sono mring wak mami. Yeay, bagus banget. Rada. Wow, aku speechless. Emang luar biasa lek Kimen itu bakatnya ya. Sukime terus bagus sih. Ternyata selama ini wong wis underestimate karo aku. Mau mimin ki mau modal ayu tok, nyatane vokalku ya keluar. Iya ya Selama ini wong kan mau modal ayu tok nggo kembangan tok ora iso apa-apa lho, nyatane potensial. Nyata, oh, benar-benar. Potensial lho. potensi. Tapi lagi sak larik Orang yang teraniaya selama ini menunjukkan talenta dan prestasi yang luar biasa. Ternyata Lek Sukime Jangan mencemooh, jangan menghina. Selama ini siapa tuh sing ngalami Mimin? Lah sapa? Prestasinya luar biasa. Iya. Bukti otentik nyata, de facto. Ding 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 ding. Tidak bisa disangka lagi Pak Sino. Iki nek golekno menyan tak tambahane. iki Ngobanci Kang Selupan. Kang Selupan lho. Iki kesabaranku selama ini memuncak. Iya. Mau gak teko kurang teko to? Oh, Iya. lek teko sing banci tuwae nggo apa? Wis ngono kuwi lho. Nyatane wis terbukti. Kosek. Jangan apa Kosek, kowe iki omonge rono kok ngembate rene. lah kula ndak tega, nggak sanggup menatap dirimu. Iya. Lah saiki aku tak takon, umurmu piro? Kamu ndak tega. Nah, kuwi wis mancik tuwa kaya ngono kuwi. Ora rumangsa nom. Iya, ora tua Sing kok, isa Kak. ketok elegan glamour to kula lho. Yo. Elegan glamour eksklusif luxury. Luxury. Bapakane lok ya, bodine lok kaya angkong. Tekan iki Coba, mau. iki mau salare, nek rong Salare. lare isih Coba terus, stabil apa ora? Ya. Lah, lah ya Diuji pulang ya tenan. mlotrok kabeh. Yo iki waduh. Yo, ketok iki lho hugone. Wah, malu. Hugo ketok krokodil. Ayo coba teruske sik. Ndek, dadak diajari. Piye to ya? Iya, nek lali coba. Besok kapan Alah. katakan. Wah yo apik tenan. Tenan Ulan. ya. Terus saiki Arum. sarmen cotot iki.
wong ayu. Lagi men kalau menjingnya ngancing. Kalau menjing iso ngancing. Kuwi kudu kala menjing ya ta. Apa? Kuwi aksesoris kok. Iki jenenge nek wong wedok umume kan keweleh mangan buah koldi rak dadi nyun sewu dadi payudara. Oh iya. Aku gur mandek nang kene. Pancen aku wong wedok. Wong wedok. Mandek nek kene dadi tembolo. Umpamana nahkoda. Suaramu apik tenan lho, Nek. Seneng aku ngrungokne. Kowe ngalem apa gege patiku? Iki kagumku karo kowe iki lho. Kagum ya ora terlalu ekspresif kok ngono kuwi. Saking aku ki terpatu kagumku karo Seno kula kaget. Mang delok dadaku mang pet. Mah. Kaget. Wis ora sah. Dadamu ya ming kaos kaki, mah. Kaget. Pak. Wis ora iso, mah. Ngambil astane. Mah kok astane. Dosa lho jenengan. Pak bujuk wedang lho kowe. Kowe pengen didemok to? Heeh. Tak silehke asta. Kene Pak De. Lah gak ngene apa pondok. Kok nek karo aku Pak Seno kok kipok-kipoki ngopo ya? Apa tidak pengen diketahui publik? Tak omongi to. Sesuk nek dandan wedok ki jenggote dikerok. Wis kasar banget iki lho. Silate ketul niku. Lah ngerti kerok ngasar ngono ki mahrib wis tukul meneh iki kuwi. Mas Surati. Mengke mawon nggih Mas. Ya, Pak. Anggenipun nyepeng dada kula. Heeh, engko tak cekel ya. Mesake Pak wis mlayu-mlayu tekan kono ra Ya ditemok Mas iki wong lanang ora seneng ngumbar kok ngono. Oh. Pancen Nek kula dados jenengan, kula demok dodone, kula jupuk, kula buat tempat sampah. ya Allah. Nyun sewu Njik. Wis pirang dina ora mbok kumbah. Udah terus to. Lah ragare kok Mbak susune nanti. Udah terus. Ning ya ora apa-apa, banyu ki panguripan. Iya. Daripada engko nek tak kumbah malah teles kebes. Wes apa nek perabot dikumbah kok kruyuk laler. Ya ampun mulane ke mos lenteng-selenteng Iki menunjukkan napa to bahwasanya sing melekat ning awakku karo awakmu ki rak palsu. Palsu. Ora sing Jadi asli. jangan pernah merubah apa paringe Gusti Allah. Mergo menungso makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kok ya ngono. Kenekan ki rak gur nggo Ki mung kesing, heeh. Iki dadi nyun sewu niki palsu, Pak. Iki. Sembrono lho kowe. Ayo lah aku. Iki dilindungi badan hukum lho Aku iki. dilindungi Apa? badan hukum. Apa? Badan hukum. Kena pasal kowe engko ya. Lanjut ya, Nak. Nggih, terus Sing Bude apik. sing Ya. sae. Aja ngantek Alon-alon. Ya iya no, jenenge senior kok. Iya. Kulino ning televisi nasional kok ya. Kan ngendi iki mau ora. Ya. Alon-alon. Iya alon-alon semeleh. Kone kebeleset Heeh. yo nek. Nek nyanyi artikulasinya sing jelas. Cetok vokal Iya. konsonan aja kaya Iya, tatin mau ora cetok. intonasi. Eling-eling tekan ngendi? Ya. Tanpa prau sasat sarah dan jalatri Dileke lho. ngedam sari has Selamat dulu, aku ikut bangga sebagai muridmu. Aku bangga sekali punya guru kayak gitu ya. Inilah cacian hinaan orang yang Mulai, selalu, meneh. orang yang selalu Stop, mengkritik Pak, saya Pak. lho. Ngene lho, wong sing tau moyo yak dhewe kuwi ora teges kuwi wong sengit karo dhewe. Terus Justru dia adalah penggemar kita Memotivasi. sejati. Oh, iya. Cuman karena dia selalu mengingatkan kesalahan kita. tergantung kita yang menyikapi. Lah, wong elek-elek dhewe iki ora teges ora seneng. Dia mengkritisi dengan cara seperti itu ya biarlah. Loh, kok ngono wae. Aja ngono langsung dibalas, langsung polemik ning Iya, kono kleru gede. sabar. Kono nek dielek-elek uang ngono malah nyanyi kok. Kok nyanyi? Ya ada mungkin Satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta.
biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada 3 nyawa, ada 3 nyawa. Pak Seno kesengsem lho, Pak Seno kesengsem lho. Jadi kita tidak punya musuh. Ini ora madhep aku. Lah pripun to? Wong ngene-ngene kaya wis ayo get tembang kangen. Tembang kangen Ya barang- monggo. goyang Tak sing- tun tandeng tandeng tandeng. Satu kamar ada 2. Wayang wengi kok. Kesetrum kimen. Ketonto malah aku. Lagune ketok kok aneh sesideman menceritakan perselingkuhan. Biasanya itu sepondok 2 cinta. Yo ya padha ae to. Yo dados. Wayang wengi lho. Sampun katuraken. Matur sembah nuwun. Matur sembah. 2 permintaan langsung didadekke siji iki mau. Waduh jan kaya Mbak Permai iya Semangat karang Mbak Elisa. bintang tamu 3 wedok kabeh. Wedok kabeh, ayu kabeh, perawan kabeh, durung tau diobak-obak jaran. Ayu kabeh, wedok kabeh, perawan Loh, kabeh. ini soal prinsip loh, bukan Lah, masalah piye? laku atau tidak laku. Prinsipmu piye? Secantik apapun wanita, seintelektual apapun wanita, ora tanda Elisa karo Oh, bener. sepandai bergaul apapun dia, tapi manakala dia tidak bisa menjaga kesucian dan kehormatan, rapot merah. Rapot merah. Rapot merah. Kudu Sing menjaga artinya- kesucian Nilai kewanitaanmu akan turun manakala kamu tidak bisa menjaga kehormatanmu. dan kesucian. Jadi- Luar biasa. Jadi eman-eman lemu sekolah dhuwur, eman-eman lemu paribasan ngene ayumu eman-eman manakala kecantikanmu iki didol murah. Nek kamu menjadi berarti manakala kecantikanmu itu tok dolarang hanya untuk orang yang benar. Tetap menjaga kehormatan. Lah nek apa kabar dirimu, Mbak Iya, Mimin? koyone biyen ning Aku tetap suci. Suci. Nek ra payu nyanyi susune dikomanci. Lah ngapa ya ora ya ambune ya lateng ora dikum. Bener nek ora dikum ya mambu Lah mambu tenan. tenan kok betul rambut gawe kok. Ning kaos kaki ya. Kok ora ndek serep lho, tak yen. Matur suwun. Kepareng apa? Nyuwun gubuk asmara. Waduh. Sing nyekar penyanyi Mbak Agnes. Oh iya diaturake, Mak. Men dadi siji mengarep kono. Iya. Yo nak Agnes. Iki suarane yo juas, yo juara sinden sak Iya. gembira luka. Gembira luka. Gembira luka. Lho aku Tandingane. bengi nonton live streamnya Pak Seno. Iki Agnes ki sindene warga laras ya juara sinden sak gembira luka. Iya. Ngono kuwi. Maksudnya ku rasa gembira luka. Lah pripun? Ning Tembang lomba gembira tembang gembira luka. luka. Oh. Rasa gembira. Nah, aku lomba sinden sak gembira Sawas, luka. Mimin Kican. Ngapunten, rada salah pakrungu kula. Kupinge. Ada kayak menang karo apa? Ayu Iya, ayu. Mbak. lombane karo munyo, unta, gajah. Yang sama Mbak? Nggih. SMP kelas kalih nama kelasnya? SD. Oh SD. Iki wis sembrono Andi Agnes ki wis kagungan putra kok. Oh, SMP sampun manak pisan. Heeh. Betul. Lah kowe kapan? Aku seso ya. Durung ini wis sak? payu wis Kowe eling wis tua lho, Kak. Timbangnya dadak Ra kesusu. ado-ado. Tak omongi to. Pripun? Elisa iki golek bojo sing otake dadekke digawe saka semen. Lah pripun ta? Wah ya wong lanang dadi yang Elisa iki mesti bludrek. Kabudrek. Ah omonge wis kaya ngono kuwi. Ayo ge mangkat wis. Pokoke ming stres. Iya, mulane ming diputus terus karo yange. Ora yo, Nek Pak. bojo ki rasa ado-ado sing iso mengerti kowe apa adanya ki wis eneng. Ono. Kimen kowe gelem? Kowe gelem dadi lanang?
Angger kowe iso marekke aku swarga kanggo kowe. Lah, Aku sing moe. Lah kowe 43 ning. Ya ora masalah, wong kacek wong lanang karo wong wedok kacek ora masalah. Kok pengidok ngikuti, usianya mengikuti karo wong lanang. Bojo tuwa kok wajahmu Ya melu wek tuwa. aku melu tuwa ya. detik-detik kemunculan Sukimin. Swarga lho Mbak nek iso nambani aku. Iya. Ayo, gubuk asmara dibawani. Monggo. Kok tak tawake ra ono sing gelemi ngopo ya? Nyingkar nyingkur. Percaya ayu, suaranya apik pilih. Aku seneng. Oh alah. Dituku. Iki bocah ratu ra bakal kemalingan. Lah kok iso? Lah untune wis dikunjoro. Anti maling iki kaya iki kok April. Ora bakal kemalingan. Aduh. Satpam wis ra kanggo ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsam yen Paseno iki seragame anyar lho. Apa? Seragame anyar lho. Anyar karepmu ora karep. Nek ra anyar ya dionekke, anyar dionekke. Iya. Anak bayi kecekluk gabang. Oh sengaja arep PDKT karo Bimo. Gusti alah. Nah, alesane apa ono wae. Kejedok tolong Bimo sakit mesti ngono. Polahmu ki lho, Jan. Aku kok gejegluk gambang. Ora apa-apa wong biyen nom-nomane kulino gejegluk buk ora apa-apa. Kok ora apa-apa lho jan ya sakit. Lelampahan kang kaburi tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Ya, mangga. None. Lek, garukan Lek. Ari. Ternyata lek ki men wedi karo uwiu-uwiu. Ora wedi trauma ngrono sirine ki lho. Aku nek liyane ra apa-apa aku. Siji sirine loro sempritan. Trauma kegaruk dhisik kok ya. Ngantek tekan gorong-gorong barang. Masa lalu Masa Mbak lalu, tidak iya. untuk diungkit ya monggo kaca benggolo Iya. jangan sampai terulang lagi. Plan. Berarti kita kembali ke masa lampau jahiliyah lagi. Menatap ke depan. Ya alhamdulillah wis ora mangka. Wis ra mangkal, wis ra tetek Saiki online. Ada bae. Lah nek hawane udan terus ngene arep mangkal ya percuma berarti mulai masuk angin kalau kerokan ya. Sapa ngerti kok Surabaya 80 juta lho rak ya lho. ala 8.000 jujul nek 80 juta. Masa kleru meneh. Matur suwun Mbak Agnes. Iya. Arep ngaturake gubuk asmara. Oh, sampean sore wawuran delok ibu-ibu Nggih pripun krawit. gayeng banget. Kayak Iya. pan lompatine. Bapak-bapak nganti do melu njoget. Wah, meriah pokoke Los pirang-pirang pokoke. lagu. Ya ning Lembang ya mung kurang apa jenenge iki Sigrak. mboten sigrak.
kurang luwes. Oh. Ayo konco mayai karya ning brojo kene. Soale piyai-piyai Jakarta dadi logatipun dadi anggriya numpak prau layar. Sing minggu ke pariwisata. Tapi kan total, Pak. Total. Nek joget barang yo ngene-ngene angli ya ngono kuwi. Wah. Mantep pokoknya. Ra profesor wis kok kaduan wah jane iki apik nek gelem luwes kele to le pengendikan mesti apik. Nggih. Ha iya. Mas ojo dipleroki. Dipleroki sopo? Malah Kaya di Elisa ki senajan to saka Sulawesi. Ning logate Jawane yo. Ya sithik-sithik wis. Nggih, saniki pun saget. Seket apa? Saiki yo isih petok kok ya. Ya wis nek petok ki gawan bayi yo. Ngaku nek ngejak omongane saiki wis wegah. Elisa iki mbiyen jaman anu napa jeneng iki? Nggih. Apa tesis apa? S1 ya? Ya, skripsi. Skripsi S1 karo kula iki sewengi terus nek omong-omongan. Ning omah wis nganti rampung, durung entek dolan. Ngopi wong loro nakoni terus niku ya betah. Ning suwe-suwe aku kok iki nek tak teruske aku sering melu edan lho ya. Paseno nganti ndelik barang. Paseno, deg paseno. Ra ono ngatek bulane ngising ning kali. Biyen iki. Tak tututi tetepan. Omah dadi Aku iki elekmu ning ngono iki lho. Ah, piye, Pak? Kata-kata kaya ngono iku aja ngising ditokke. aja ngising. Lah kuwi tindakane kuwi. Oke, wong bucal. Bucal. Kok ngising. Bucal Pak wonten Seno kali. nembe wonten wingking. Wingking bucal wonten Ning kali lepet. ora ning wingking, ning kali. Ning tembunge Jawa ki neng wingking. Kowe Ning sik. wingking. Kowe dek bola-bali kowe iki ngisin-sin ke aku lho. Aku wegah aku mlaku karo kowe semoh kok. Nek mayang ning adoh tekan kono jam awan terus ten transit ngono ki nek jam mlaku-mlaku aku wis kapok aku. Lah pripun? Wah, ngisin-isin ke wis. Iya, ngono tau. Yo Pak golek mie ayam yo kan sing wong dodol wis akeh to. Nggih, Nah, aku tek-tek ngono dhek yo geblet yo langsung nembung. Bu, ajeng ngisin. Ya kuwi. Aku Bu ajeng teng wingking. Wingking. Wingking ngopo Pak nek ora ngono? Ngono lho. Lah iya wingking iso ning buri akeh, ning buri ya iso masak ya ning buri, rasan-rasan ya ning buri, ora mesti ya ngising ya adus, ya macem-macem. Ya ning kuwi bahasane Jawa ngono kuwi aluse. Oh, tetep Sanepane wong Jawa iki ngono ki lho, Nduk. Sanepon. Iya, engko nek mlaku-mlaku ning toko-toko wis ditutke panitia Pak Seno mau jalan-jalan di toko-toko mall, iya ditutke panitia. Aku lagi nyoba topi ngono ya. Sesapan gede ndasmu ya. Ya ngertine kuwi kok. Aku ki sing ngejak dheke, aku dalang ya dindas-ndaske. Lah ning urung ngerti to dhisik. Ya retine kuwi kan ndas. Nak topine ki kegedean dase, kecilikan topine kegedean dase. Ya tak omongke to, Pak kuwi gegedean dase. Golek topine sing luwih gedhe meneh. Aku ngono malah nesu-nesu. Ya bener ning ora trep. Pak menika mboten cekap. Ngono wis mudeng mboten cekap iso gegedan utawa kecilikan. Mboten cekap ya opone? Duwite ya mboten cekap ya iso. Mudar ora kowe. Oh iya ya. Masa Pak Dalang ora cukup duwite ya kok ora mungkin. Ya sapa reti ya? Ya sapa renti kok ya. Jan bocah iki wis meso nek ngomong karo gati kopior dhewe aku. Ha kandhani ya ya. Dibenerke kok malah bantet terus anune terus japane ana ae lho cah iki. Oh, tahu lho. Ana pitik ndekam-dekeme to nek iki nek cara Jawa pitike iki gering sa. Gering, nggih. Teleke putih. Nggih. Ah kok Kang Sinan aku ora teko. Ngopo ora teko? Aku seneng omah ra lunga kok. Ibuku teleke putih, Pak. Ibune diteleke putih. Ha iki barang telek putih iki. Telekmu isih putih ra? Nek putih ki dienggo pitik, nek manungsa ora. Ora berarti sakit, nek wong sakit iki dudu telet putih. Duh, kok le. Blok. Sakit. S2 ning petok. Iya. Nembe nandang gerah Mbak Apri ngono. Oh, Dem. Kok Mbak telekmu pitik. Gerahi sumu. Mbak Apri ra sumu ning loro. Loro apa
apa? Loro iki gerah. Ya gerah. Heeh, loro iki gerah. Dudu sumuk. Nek sumuk apa basa Sumuk Jawa? iki Sumiati. sumuk iki gerakan ya. Sumiyati basa Panci. Iya. Ya gentenan saiki. Ya. Mbak Ayu sik, engko bar Mbak Ayu terus Mbak Tatin. Ya, Mbak Tatin ku ana sing pamundutan fragmen ketoprak. Lah iki. Iki sing ditenggon-tenggon. Karo Kale Mas Pak Katno. Kadeno. Ah, ya iki Anu kamu kowe. Dadi Mbak Tatin karo sapa Mas Istirahatno. Kadeno. Lah Katno Istirahatno. ya. Kadeno. Monggo Mbak Ayu Purwo. Ayu pelan-pelan Duk Pak Ayu. Purwodoksina. Pak Ayu sedang Alhamdulillah Mbak Ayu wis ketularan lek Kime. Iya. Wis bobot rong sasi. Gue lagi main wis bilang sasi emange. Papat, Mbak. Papat terus ketui. Sasi wingi yo papat, winginan yo papat. Petang sasi kok sikile wis metu to. Pri omonganmu lho, iki ning kampus lho. Ngendi ana bayi petang sasi sikile metu yon. Paling gasik iki bayi iki 7 sasi kowe prematur. 7 sasi kok petang sasi kok sikile wis metu. Yudu sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Wong petang sasi ki Pak organ-organe wis entek genep kok 3 sasi mlebu dileboni roh terus langsung kuwi lagi mulai ana kok wis sikile wis jejak. Sungsang ya. Usus gedalan itu. Aduh. Ya, iki eneng sing nyuwun gerajakan Mbak Ayu diaturake. Ya. Dibawani sik. Mangga. Mbak Ayu rasa kokian polah ya Wong Ayu nyuwun. Sing joget men Mbak Apri, men kringete metu. Siap. Metu gak sehat. Aku mau wis bawa Apri rung bawa ngen joget ya. Yo bener. Rasa watuk-watuk ala-ala ngerti. Alasan aleman. Alasan. Aleman. Arep adol apa kowe? Yo harap maklum aku kan bar kiret. Wong lanang kok kiret. Lagi apa to wae wong lanang meteng. Oh lah, siji meteng, siji kiret. Pojok meteng kulon. Meteng kok meteng. Meteng kok meteng. Yo meteng. Yo, Mbak Ayu. Mambiat mayun paman gending belam miangan nyeram yai nuswan toro Yanyu wangi Banyu. Piye lagi main keadaanmu? elek Aku agar ngombe lho. Kok mesti kok rumangsa kok padha disengaja agar ngombe lho. Engko nek ngantek dedek dehidrasi piye? Dek. Maneman ngombene. Lah apa? Ya. Wis bacutno sik, Mas. wetan segara lolan
Oh inggih ugi kintun salam hormat kagem panjenenganipun Bapak Profesor Paripurna saking Pak Tumiyono. Oh iya nggih matur sembah nuwun. Ya, mangga, yuk. Ayo ayo Lek. Aja takut sangga Posene iki sing apik kuwi kaya pitik areng ngendhok. Yo. tanah Meliare meliaring taman Sari Nuswan Toro oh nggih monggo ya. Matur suwun Mbak Ayu. Ya. Ki sing terakhir Tin kowe mengkari fragmen apa? Terserah engko terus Katno iki tok kampleng terus gak rampung. Iya. Monggo nderek. Ah iya. Gento karo Gento. Suragento karo Templuk Arsiah. Nah, iya ge jumeneng. Ya minang kali pamundutan. Ya. Lah kowe dadi apa Lek? Aku dadi watu wae, Mbak. Aja kowe gak emban. Oh nggih. Ah, mbane Suminten. Heeh. Terus Mas Katno Wanira. wani apa ora wani kok ya? Ora wani. Mau ora situ wis. Apa golek dit kok angel. Ki ana dite lho no. Ana lho. Ya gek ngajak. Yo, ki ana dite 50, kowe 20, Tatin 20. Lumayan bangane ngusungi kayu. Tugel dina lho, Mas, wong nyambut gawe. Iya. Iki rung tetep urung ngadeg lho. Sapa? Kadeno. Iya ta no? Tono, no? Apa kowe kalah karo Wanda wae? Wanda sing wis tuwek we wani. Lagine gagah gede cilik ngono. Nah, Kok gagah gede cilik, gagah gede dhuwur kok gagah gede cilik. ora apa-apa kok ya. Iya. Ora dhuwur e. Nek gedene bumbuan, nek cilike ngono. Alur ceritane pripun? Piye? Ceritane nopo? Sing cetha le omong ki. Ceritane toprakane nopo? Lu meng anu Den Mas Broto karo Suminten kok. Santai wae kowe iki mau meneng sing obah Tatin. Kowe iki meng kari meneng sing gedabikan Tatin sing Den Mas, kowe iki meng aku ra iso nglakoni. Pokoke kata-katane meng aku ra iso nglakoni. Nggih. Ngono. Wis monggo ta mriki aku ra iso nglakoni. Wis pokoke kata-katane ming kuwi tok ora usah werna-werna. Iya, santai wae. Ya, iki engko beres tak tembungke. Tembungke sapa? Sapa ya? Kok sapa ya? Yo mangga. Tuluk nggo nglegani. Tuluk. Tin Mas Broto. Tes. Halo. Tin Mas Broto. Ah, kowe
mempoe tenang wae. Lho iki sapa kok ana wong Ana wong sapa mbok kene lho Rene. Wis kene wae. Ya, iki ben padang men ketok rupamu. Wis ora usah ketok ora. Men ketok bagus e ngono lho. Piye? Nek omongan mbok mikir digathukke ngene lho, Mas. Wis seru. Aku ora krungu. Kupingmu cen Apa? Terus ngono wae no ora usah kok. Kupingmu kan bosok ngono wae. kupingmu cen budek. Aku budek ora apa-apa. Ning liyane ora budek lho. Oh ya wis arep piye lek men rampung. Kowe ketoprak kok lek men. Ayo kepiye gek men rampung gek kok lek men. Ketoprak dereng. Engko aja kuwatir engko bakal tak ndoki. Ha ya. Mbak ampun kesusu Tadin, Mas. Napa kenalan sih nek lali jenenge. Sapa jenengmu sapa? Min. Ton. Oh, Suminton. Ya. Suminton nggih ya. Ngono lho kok. Karepmu piye? Masa ya lali karo aku to ya, Mas? Ayo wis suwe ra ketemu. Oh, kok ora suwe ra ketemu to? Mau wingi bar ketemu lho. Apa kowe wingi kae? Lah ya wingi kae lho, sing jenengan urung bayar. Ayo Suminten ki bakul janganan kok ya. Wis tak selehke sanding nganu wingi. Anu ndi? Wis bayar aku wingi. Iki kok Den Mas jan mbok rene to rene. Ah. Olahraga dhisik ben ora stres ngono lho. Ora stres wis lek wis. Lek mbok rasa kesuh nganggo lek lho. Lah aku sing kepengin wae ora kesusu kok jenengan wis arep ngejak uas-uas wae. Iya karepmu piye saiki wis padha ketemu. Ngenten iki lho Den Mas. Ya piye? Aku ki tresno karo jenengan. Oh ngono. Oh alah wis ora dadi. Lah piye? Wong aku ki terus karo kowe iki ekspresine kaget. Lho terus karo panjenengan lho. Lho kok sik ngono. Aku ki wis ana sing duwe. Kowe tau pacaran urung to? Ora iki ora bine tangkap hansip kok. Biyen ketungkep kok. Oh, mulane kok ora tau. Yo, aku tresno karo kowe no. Aku ki tresno karo panjenengan Kang Mas. Ngene yo, tak kandhani. Pripun? Kadang aku ki wis duwe pacangan. Nggih. Senajan piye wae aku ora iso nampa tresnamu. Pacangane jenengan sapa? Ceplok Warsia. Endi wong endi? Takon mburi kono. Endi bocahe endi? Mbok duduhke aku karo aku ayo sapa? Cempluke metu. Ayo Min, cempluk men. Wong wis arep ini. Karo aku ayo sapa? Aku main padu cempluk karo nganu. Ayo ceplok. Dan Mas Broto. Tuk. Menika pacangan panjenengan cemplokan. Tuk. Lajeng. Lare wadon menika sinten Den Mas? Iki Suminten. Lah kersanipun kok kalian panjenengan menika kula cemburu lho Kang. Cemburu. Suminten iki duwe karep seneng karo aku. Ning aku wis kebacut tresno marang sliramu. Panjenengan tuh tresno kalian kula. Iya. Nek dadi wong lanang ki mbok ora sok lamis kowe, Kowe mau jarene arek kepiye mau kae kok nek muni mau gelem kok saiki basan ana. Kowe wani. Apane bae kok. Apane wis nang kene. Ya wani ya wis ora cepet. Maju nek wani. Maju ya maju. Ora lu maju nek wani. Nek kula ngoten ya salah kok. Kasus tenan. Iki sapa iki? Kuwi pacanganku. Kowe milih iki timbang aku? Iya. Apa mripatmu katarak apa piye? Lah baru mangsamu kowe wis ayu dhewe. Lah yo nek dibandingke karo iki, Tetep ayu kae. tetep ayo iki. Aku tresno kae. Walah. Oh ya kaya ngene lho nek dibandingke wong ya ayu-ayu aku, lemu ya lemu aku kok ya mesti milih iki. Tresno mono ora saka rupa, ora saka bondo. Den Mas Broto tresno aku lahir tulus batin. Lan yo seriatimu aja, seriatimu. Aku ora serik ning iki mbok mripatmu iki dilek melek. Wis melek. Ana nek karo iki
Ayo ora piye-piye ya sembuh carane sesuk. Kowe tetep milih iki. Milih iki tenan. Iya. Mula nek nyandang aja brukut-brukut, wong nyandangi aja brukut-brukut. Lah kon piye? Ya kala-kala ya kaya India ngene iki ta. Gadis India. Kok jajal kene tak praktekke dene. Padha-padha le anak. Iki lho. Iki wae genah beda karo ngono aku kok ya kowe mesti milih iki. Kok mutok tutuk ora? Kowe kepengen nutuk? Aku ora mangan. Iki anu Den Mas Brotone utah-utuh kowe meneng kok. Suminten. Apa? Apa? Kon kersanipun. Pun mboten sangat mekeng-mekeng. Iya. Tak tutupane. Ngapa cemplok? Lek nom mripatmu jaranen gobokmu. Iya ngapa? Ngerti ra nek nang Den Mas Broto iki pacanganku, pacangane Cempluk Warsiah, anake Warok Suro Menggolo. Aku ngerti. Malah nyolane wong wedok memeti. Lah nek aku seneng karo Den Mas Broto arek ngapa? Kang Mas. Monggo penjam niku kakung lho. Kakung ndak darani. Monggo diladani ndak darani wong lemah sahwat. Monggo. Wis kono direbuk. Aku ora tresno marang. Lho. Pacangan niku ya dikukui. Kok malah es kono padha, es kono nekat. Apa ceplok arek ngapa? Suminten. Apa? Lencine ya lencir aku. Bodine ya langsing aku. Iya. Ora teng sembarot ngono kuwi. Ora ning asli rak ya asli aku. Kok ora? Nek aku rak wis kulino digunakake, nek kowe rak wonge angel. Lah justru nek dadi wong wedok iki aja geleman. Ya apa nyatane tok di Mas Broto nggih Kang Mas aja. Nggih Kang Mas. Den Mas Broto bawa rasa. Iya. Panjenengan milih niki tenan? Pilih iki. Astagfirullahaladzim. Den Mas bawa orang ngono kuwi to. Wis ora usah nyebut, aku ora tresno marang sliramu. Mondar kowe. Ora Terus nek jenengan ora tresno karo Lho, aku. raos sing manah kula Kang Mas ki lho. Raos sing manah kula lho Cobi. Lho, niki tresno kula karo panjenengan saestu lho Kang Mas. Iki kok atas banget. Coba kowe dingonake wani ra. Atas tenan. Ceritane wedok kok. Ceritane. Iki bola bali sumbere ming Cempluk Warsiah. Kan aku kudu anu cemplok ini. Wis kono Nek ora gede-gede. percaya tak duduhi nek iki dadak. Tak duduhi nek iki palsu. Kabeh iki palsu ngerti ora? Iki delokan lho, Broto matke. Wis tak matkes kok kene. Dimatke iki, kaya ngene iki kene ngarep. Ana di HP cepet. Oh, trondol. Kaya ngene kok ya milih kaya ngene lho, mbok dibandingke iki rak ya ketok ta. Aku wis kebacut tresno. Tetep tresno. Arep trondol. Trondol ya ora apa-apa. Mboten napa-napa Kang Mas. Mboten napa-napa. Idep-idep nggih kula kalian panjenengan latihan biliar nggih Iya. Mas. Sesuk ndi sing menang. Nek panjenengan ora tresno tenan karo aku iso edan lho, Den Mas. Wedano. Edano. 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 Wedano aku tak. Edano. Kono. Nggih Mas, lah irunge ampun nggih kakek kaya ngene ya. Mriko menet dan men atine panas. Kowe ya aja melu medeni aku. Mboten Mas. Kok wedi. Kok wedi ya. Kalau garwane kok wedi lho ngapa-ngapa wedi. Oh tekan niru Hei, barang. Den Mas, nek iki copot gelungan, aku copot klambi lho. Coba to deloke Copot to. Kok iki mbok ngilo ta, Den Mas? Kowe iki dadi wong lanang iki mbok rasa ngono kuwi lho. Kon piye? Milih aku. Milih kae. Wong ayu ra payu. Wong ayu ra payu. Den Mas, mbok kowe iki jane iki kepiye ngono lho, mbok kowe iki milih aku. Karo genah-genah wong ya. Iki nekat ya, Pak. Iki mbok mono ki lho. Nekat iki, Pak. Abruk iki ono apa foto. Aku ya ben, salahnya kok ora seneng aku ngapa? Mbok aja kabrol dak meteng dak wis. Alasanmu apa kok ora seneng karo aku? Alasanmu apa? Seneng iki ora seneng. Wah, edan iki brotone tetek tenan iki ya. Kuat kuat. Umpamane wong mangan mbok dijajal diicipin dhisik. Lah mau ngumpamane. Lah ya iki harus dicipi ya ayo monggo. Lah yang tak senggarake lho. Nang kene liya wektu. Lah ya aku Kok iki piye ta sapa iki? kok liya wektu iku mboten dene jalan selingkuh. Oh, kowe. Nek emoh ya emoh. Dar kowe. Nek semoh ki emoh tetek imane kuat kok. Sik. Dirasa dicipi liya wektu. Pamane penjanji piye to? Coba. Ora gelak. Kok liya wektu iki maksude piye? Ngrasake dunak-unake banci ya ngono kuwi. Rekoso ya, Pak. Aku ora tau dinyangi karo kono malah arep liya wektu.
Umpama. Oh lah umpama to Kang Mas. Kelakon kok wis Suminten. Apa? Kasunyatane Den Mas Broto atesno marang kowe. Bali ngono ning guna secokana melu bapakmu. Aku mau bali nek durung entuk Den Mas Broto. Mas Broto. piye. Ya ditumpoke Mas Broto, kowe dhuwur aku ngisor. Den Mas, milih aku. Nek ora milih, tak santet lho. Apa iso? Kowe tak leboni iki pasangan nek kowe menga-mengo ngene lho. Apa iso ngleboni? Piye? Iso Piye? ngleboni. Omong apa? Kowe iso ngleboni apa? Iso ngleboni? Ngleboni. Pengen tak leboni? Coba delok. Pengen? Coba. Coba lagi ana ceplok. Nek ora ana ceplok tak leboni kowe. Wis ben engko ora ketok, dagep ora ketok. Monggo Kang Mas wonten pagulingan kemawon Kang Mas. Wis ora ketok lho. Ki anu sik nganu sapa jenenge sumintene ndang edan. Edan no. Nek edane piye? Lah ya ngapa ngriok apa ngapa? Aku terus ngono. Wong sok edane rujak jeruk. Lagi. Edan kok rujak jeruk ya ora ono. Iya, ya. Nek panjenengan ora gelem karo aku, Iya, aku tetep ora iso nglakoni. aku edan lho. Mosok Aku edan. wis sakarep. Aku edan Den Mas, kok ora ngono kuwi to. Iki mbok ora ngene iki lho tangane. Lah piye? Aku edan. Iki tanda kono arep edan tenan. Den Mas Broto penyal kedah ugemi tresna sejati kalian kula lho. Ayo joget karo aku. Aku ora iso joget. Joget mana aku kudu dilegani ya. Mau ora tresno kok kon joget. Lah ya ora nadyan to kowe ora gelem karo tresna aku ning kowe kudu joget karo aku. Ora iso. Ayo joget. Ora iso. Hae opo? Oh iya. Ora hae. Oh iya. Ayo joget. Mana joget lah ya aku mau. Ora iso joget. Karo Marcin dengan ayo Wes, joget. Arep edan-edan. Oh iya. Oh iya. Ya segai main ora gelem joget segai. Kewis. Iki ketoke sing edan malah swimin iki ketoke. Kowe ngarep. Aku tak mau jikalau aku dimadu pulang saja ke rumah orang tuaku. Piye? Kok malah ledan mangan kowe plok. Suminten, Apa? tak sengguh apa aku? Lah ya apa? Padha-padha le anake warok. Kok kowe rebut Den Mas Broto saka tanganku? Lah ya aku terus tenan karo Den Mas Broto lho. Wong wedok lemere cekel ditampe kok malah tresno karo Mas Broto. Aku ora peduli ditampe apa ora, sepenting aku tresna aku iso dadi karo Den Lakone Mas gede Broto. wong wedok do padu iki. Kowe tak ngapa? Kuwi Den Mas Broto. Kok kono nek iso bakal aku dadi kono. mantu ing Trenggalek kok bakal tok alang-alang iku dadi pepalangku. Sedumuk batu. Iya wani apa piye kan aku? Wani apa piye? Wah, perang tenang. Wah, Alah. Iki nek ndok Lagi ini misalan temen wis tiba lho. idan busine kuwi. iki nek ndok HP iki mbok rasak-sake ngono ya. Ceplok tangi. Kok ana kahanan kang kaya mengkene? Lagi ini ming Iki lelakon apa? Iki lelakon apa? Bakal jatuh kramaku Den Mas Broto. Yo cemplok warsi ares leteng mudol. Jalaran saka Suminten. apa? Menusa murang tata. Ya ben lah ngapa? Sing ngrusak pagrayu. Lah aku yo tresna tenan karo Den Mas Broto lah ngapa? Tapi Den Mas Broto ra tresno karo Ora kowe, peduli, ora peduli. Mas Broto ingkang pundi Mas Broto? Mas Broto. Iki lho Mas Broto. Sing endi? Oh Mas Broto iki. Mas Broto. Mas Broto. Ya kuwi wae pangane. Jangan menawa penjenengan ilang kula Kang Mas. Menika
Kok cemplok warsi. Pacangan dengan Kamal. Hei! Iso dolen ora? Ngerti jam ora? Ora